Shalom, Ibu, Bapak, Saudara warga Gereja Kristen Jawa Samirono Baru yang dikasihi Tuhan. Selamat berjumpa dalam program Aku Suka Menuturkan pada bulan Maret 2021. Bersama kami, Komisi Pemerhati Budaya Jawa Gereja Kristen Jawa Samirono Baru, Yogyakarta. Dalam program kali ini, kami mengangkat sebuah tema ngugemi 5S ing sajroning pandemi COVID-19 dengan pola dialog ringan dalam bahasa pergaulan campur-campur gaya Jogja, Semarangan maupun Surabayanan dan Indonesia, dengan maksud lebih santai, tidak terlalu formal, namun mudah untuk diikuti. Namun sebelumnya baiklah kita datang kepada Tuhan, memohon pertolongannya. Di dalam doa, mari kita berdoa. Saya hantarkan. Bapa di surga, saat ini kami, Komisi Pemerhati Budaya Jawa GKJ Samirono Baru, akan mengadakan dialog ringan tentang situasi pada saat ini dari sudut pandang budaya dan firman Tuhan. Kami memohon pertolongan-Mu ya Tuhan, mampukan kami untuk dapat melakukan kehendak-Mu melalui dialog ringan pada malam hari ini. Di dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus Juru Selamat kami telah berdoa. Amin. Selanjutnya mari kita bersama-sama simak dialog ini pada malam hari ini. Jadi, Mas Hatno, daripada ngelangut memikirkan situasi pandemi yang tidak kunjung tuntas ini, yuk kita rame-rame dolan tempatnya Pak Dimuji ngobrol sambil witangan. Oh, siap. Sopo sing ngajak dulu. Sing penting lu kono ora diwedangi to, tapi diwedangi dan tidaknya bukan masalah prinsip. Kumpul-kumpul itu yang perlu. Sebab kita ini kan sudah lama gak ketemu. Tapi yang ngono, ojo nganti lewat batas. Eling ambek anjuran pemerintah. Ojo nganti lebih dari 50 orang. Pesan nih Mbak Kubian juga gitu. Kena kumpul ning bicarano hal-hal sing penting lan manfaat. Ngono lho, Bro. Benar tadi, Mas Sus. Orang Jawa itu harus selalu kumpul. Nek kumpul ki ngetoke leguyub lan rukun, amarga rukun agawe santosa, cerah agawe bubrah. Singkat cerita, akhirnya kami bertiga berangkat menuju ke Karangmalang. Klonuwun deh, wah kok sajak ngenggar-enggar penggalih deh. Ote-ote layah-layah, bibarangsal rezeki napa deh? Wela, bul, ana tamu ta iki. Monggo-monggo kaaturan lenggah. Lah kok janur gunung? Ajeng paring-paring apa yo? Gini loh deh, ini tadi idenya Pak Sus. Cara spontan, timbang nganggur, pikiran ngelambar nyang dindi, ngelanut malah sing mikir gak karuan. Kita ini berdua karo Pak Atno dijak mrene nggone Pak Dimujono, ngono lho. Lah mbok nggih, monggo ajeng ngobrol napa? Ngaten lho, Dik. Ngerosaken kahanan sak menika bab COVID-19 menika lho. Kok saya dangu malah saya gegirisi. Ngantos program Pemerhati Budaya Jawa ingkang sampun dipun tata tirik-tirik mboten saged kalaksanan. Mila leres Pak Atno. Kula nggih prihatos menawi ngerosaken bab menika malah kepara ajrih ning biasanipun Mas Sus menika senajan to piyantunipun alit menika sok nyolong pethek. Alah Pak Deki bisa aja. Monggo Mas, pripun niki? Nyuwun sewu lho Dek, Cak Edi lan Mas Hatno. Gandeng kula dipun temu kuwuk dening Pak Dimuji, ugi kaleres menika Bu Pendhita ugi paring dawuh dhateng PBJ ing bab kawontenaning samangke saking sudut pandang budaya. Kula kok nyobi gagap-gagap. Lah monggo mangke kita rembak sesarengan. Ingkang intinipun kula sampun damel jejer utawi tema ngugemi 5S ing sajroning pandemi COVID-19. Ning mangke rumiyin
kula kok dangu mboten mireng swantenipun Pak Demuji. Usul kula mbok Pak Demuji kepareng nyekar langkung rumiyin supados rada dianget suasananipun. Monggo, Dik. Wela niki di pelkutho ngeten iki, Mas. Nggih, kula sih gadah celingan sekar menika senajan to mbok nawi. Terus saya Masus gending sampun 8 dosa melampah swanten kula sampun benten menika tentu. Menika kula badhe ngaturaken sekar sinom kanthi ira-iran sumende Sang Putra. Nah, nun sewu malih menika sekar sinom sekar zaman jadul ngeten lho, zaman nggih, monggo, Dik, monggo. Enggak apa-apa, Dik. Nggih, zaman Lanjut aja. zaman kula SR, Pak. Wis lanjut aja. Terus Dosang Kristus kang motresno sampun nebus dosa neki lan ugi ring suwarga datanilar lolo Gusti nengge ring roh suci kinen ngayomilan nuntun boten kuatir samangkya kowe tamtu kyosu mingkir kasah kedno manda sumende sang putra kula sawetawis ya Mas menika. Dados kita ngrumasi bilih kita menika rumaos kebak dosa. Wonten ingkang ngendikaken menika kita sedaya sampun kacemplung ing lendutan. Mboten wonten ingkang saged ngentasaken. Kita sami kecemplung sedaya. Namung awis katsanipun Gusti Allah Gusti ngutus putripun nggih Gusti Sang Kristus supaya supados mitulungi kita. Kanthi Gusti Yesus sedo kasalib lah rahipun ingkang saged nebus dosa. Kita menika ingkang cetha kita menika dipun tebus dosanipun dening Sang Kristus. Lan ugi kita enget menawi bujana menika lagu Kidung Lami wonten darah suci mancur ing arti Golgota ngeraipun Gusti Yesus kang icalken dosa. Salah singipun menika kinten kula kemutan ngaten lajeng kula nggih kamutan
menawi pas Bujono menika Pak Sajuku ingkang ngendikanipun kung roti kang kajuwil-juwil iki minangka menika mengenang menawi Bujono dados ingkang sepisan rata kita menika sampun dipun tebus dening Gusti Yesus. Kaping kalihipun Gusti saestu kanthi ringkes maringi papan kita wonten ing swarga. Ngaten to Pak Edi? Nggih, leres. Nah, lajeng kaping tiganipun menika mboten klentu. Gusti nate ngendika, kowe ora bakal tak tinggal lolo. Dipun paringi roh panglipur. Inggih menika ingkang sampun kacetha kaparingan roh suci supados menika ngreksa kayomi nuntun kita sesarengan. Nah, pramila temtunipun gandeng menika sampun cetha Gusti Yesus iki menika tersane kita mila wontenipun Covid kita mboten kuwatir. Mangke temtu uga sumingkir saking terus sampun Gusti dumateng kagunganipun. Kinten ngatur maksud kita sawetawis matur nuwun. Nggih. Monggo pun ajaken, Cak. Deh, suaramu sih enak loh. Saya mendayu-dayu, bener. Gak bohong saya. Malah iling si rikala si kanak-kanak aku. Tenane. Balik mana Pak Sus ya? Ya. Pak Susnya ada saja. Mas Mandemi kok malah nyebut 5S. Gimana toh maksudnya ini? Ini baru kejutan di Indonesia. Orang gampang nambah singkatan. 1 hari saja bisa nambah 10 singkatan. Sekarang nambah lagi. Dulu itu PHK singkatan pemutusan hubungan kerja alias dipecat. Kalau sekarang PHK maunya pengertian yang lain. Pemutusan hubungan kekasih alias putus cinta. Bingung kan? Dan masih banyak lagi kalau kita teruskan ini. Gini loh, Cak. Konsep pemikiran saya itu begini loh. Perjalanan kehidupan orang Jawa itu kan syarat dengan simbol-simbol dan nilai-nilai falsafah yang memang kalau tidak dicermati dengan seksama itu sulit untuk dipahami. Mohon izin, saya ingin mencoba mengurai 5S tadi yang adalah falsafah kehidupan yang menurut saya kok baik. Sebagai berikut, S yang pertama itu adalah sehat. Untuk dapat hidup dan beraktivitas, syarat pertama itu orang itu kudu sehat. Cak Edi nek ora sehat ora iso tindak. Ya, bener Nah, Pak. itu. S yang kedua, senang. Setelah secara fisik kita merasa sehat, namun secara psikis kita juga perlu merasa senang agar bisa menikmati apa arti kehidupan ini. S yang ketiga itu sedekah. Bahasa Jawanya weweh. Kita diciptakan Tuhan itu sebagai makhluk sosial. Sudah barang tentu kita tidak bisa hidup sendiri dan menyendiri. Maka kita perlu mengingat saudara-saudara kita yang lain. Kita perlu weweh atau memberi sedekah. Selain itu juga, kita juga perlu mengingat Sang Maha Pencipta sebagai sumber berkat kita. Sehingga kita perlu mengucap syukur dengan cara mengatur kipsungsung atau berpersembahan. S yang keempat itu sujud. Kepada siapa? Tentu kepada Sang Maha Pencipta, yaitu Allah sendiri, yang senantiasa melindungi dan mencukupi kehidupan kita. Maka kita perlu sujud dengan cara bertelut dan tetap berdoa. Saudara kita orang Jawa memakai istilah tumungkul, yaitu suatu sikap doa yang mengandung unsur khidmat dan hormat kepada Allah yang memberi kehidupan kita. S yang kelima itu pasrah. Dalam bahasa Indonesianya berserah. Tapi bukan pasif loh. Semeleh adalah sebuah tindakan yang didasari dengan kesadaran dan keyakinan bahwa kita adalah ringkih dan terbatas di dalam segala hal. Namun di sisi lain, ada hal yang tidak terbatas dan adikudrati, yaitu Allah sendiri. Maka kita sudah tidak mampu mengatasi, ketika kita tidak mampu mengatasi persoalan yang kita hadapi, ya kita berserah dan kita salehke kehadiratnya yang adikudrati tadi dengan berkepasrahan penuh. Nah, menika lho ingkang kula kajengke ngugemi 5S kala wau. Lah monggo
pun enceki sesarengan malih. Lah, nggih to, masus niku senajan alit neng rak sok-sok nyolong petek. Kinten-kinten yen gangsal es wau dilihat dari sisi iman Kristen, pripun nggih Mas? Wah, ini baru kejutan ini. Diam-diam Pak Atno ini memperhatikan dengan serius. Tadi bab 5S, hampir saja saya tanyakan, malah didului. Wes Pak Sus, dijawab dulu pertanyaannya Pak Atno. Monggo. Nggih masus, dijlentrehke ben bisa terang terwaca. Mas Bro, Bapak Ibu, serta warga jemaat yang dikasihi Tuhan, bila kita mencermati dengan seksama pengajaran, pendidikan, dan nilai-nilai luhur para leluhur Jawa, bila ditarik benang merahnya dengan iman kita, banyak yang bersinergi. Walau tidak semua bersinergi, maka dari itu baiklah malam ini kita mencoba mencermati satu persatu benang merahnya. S yang pertama dan S yang kedua akan saya rangkai dalam satu rangkaian. Begini, di dalam kitab suci kita, di dalam kitab Amsal pasal 17 ayat 22, firman Tuhan tertulis, hati yang gembira adalah obat yang mujarab. Jadi jelas, nilai falsafah S1 dan S yang kedua ini sesuai dengan firman Tuhan. Bahwa untuk tetap sehat kita harus selalu senang dan gembira. S yang ketiga, sedekah. Tuhan juga jelas mengajarkan kita, orang percaya untuk tetap mengucap syukur di dalam segala hal. Hal ini tertulis di dalam firman Tuhan, di dalam 1 Tesalonika pasal 5, ayatnya yang ke-18. Yang pada dasarnya adalah, jangan khawatir dengan memberi. Ojo pelit-pelit, Iya, benar itu. Sebab dengan memberi kita tidak akan berkekurangan. Dengan memberi kita akan dapat berempati dengan saudara kita yang berkekurangan. Tepos liro, sangkul sinangkul ing pot repot. Kita sering menyumpai dalam falsafah Jawa tentang orang memberi itu disebut ora loka nanging saya kebak. S yang keempat. S yang keempat itu sujud. Sujud dalam bahasa Indonesianya bertelut. Sikap bertelut adalah menunjukkan sikap orang berdoa menghadap Tuhan. Kenapa berdoa? Ya karena firman Tuhan sendiri menasihatkan kepada kita, tetaplah berdoa. Itu tertulis di dalam 1 Tesalonika 5 ayat 17. Demikian juga di dalam surat Roma 12 ayat 12. Itu tertulis demikian. Bersukacitalah di dalam pengharapan, bersabarlah di dalam kesesakan, dan bertekunlah di dalam doa. Lah atas dasar ini, sebagai orang percaya, berdoa itu sangat vital. Sebab di dalam doa ada relasi dengan Allah, ada pengharapan, ada permohonan, ada kekuatan, yang semua itu sangat kita perlukan di dalam kehidupan kita. Sedangkan S yang kelima itu semeleh, pasrah, dalam bahasa Indonesianya berserah. Di dalam Alkitab kita, di dalam surat 1 Petrus 5 ayat 7, firman Tuhan tertulis demikian, serahkanlah segala kekhawatiranmu kepadanya, sebab dialah yang memelihara kamu. Semeleh atau pasrah di sini tidak bermakna pasif loh. Namun semeleh atau pasrah adalah suatu pengakuan akan keterbatasan yang kita miliki. Sehingga pada titik tertentu kita akan terbentur dalam ketidakmampuan kita karena keterbatasan itu. Dalam titik ini kita mengamini bahwa ada suatu kekuatan yang adikodrati, yang tidak terbatas. Disitulah kita berserah dan menundukkan diri sepenuhnya. Dalam bahasa Jawa, diselehke sing semeleh kanthi tetep pitados, dengan yakin dan percaya akan pertolongan kuasa yang adikodrati tadi. Makaten para sederek, jadi menurut saya 5S ini sangat tepat dan logis kita ukumi dalam situasi pandemi COVID saat ini, baik dari sisi budaya maupun dari sisi atau dari sudut iman Kristen. Pripun gitu-gitu deh, Cak Edilan Mas Atno, monggo. Wah, Pak Sus ini ternyata diam-diam punya simpanan pengetahuan firman Tuhan yang mantul, mantap betul. Sering-seringnya Pak Sus, jadi sambil ngobrol, ada tambahan pengetahuan tentang firman Tuhan. Ngomong-ngomong, apa yang disampaikan Pak Sus terkait dengan firman tadi, kalau diterapkan atau diaplikasikan dengan kehidupan sehari-hari,
di dunia yang penuh masalah dan problema. Ini gimana ya? Monggo Pak De utawi Mas Harno, kula direwangi menggalih menawi badhe paring pemanggih berpendapat, monggo santai kemawon. Nggih monggo nyambi diunjuk niku wedange temulawak. Lah niki panen piye Pak De? Bedol wingking griya napa? Panen itu demangan iki. Nek rumiyin kula konsumsi temulawak, Mas. Anget-anget. Nggih menika ngendikanipun rumiyin kula asal saking buku menika disebut ora gampang mas wangi. Nah menika monggo menika saya anget menawi masak angin Mas ngunjuk niki lho Mas. Nggih, matur nuwun. Monggo Mas pun nunjuk menika ngangge gula aren menika ya. Niku nggih menika ingkang cetha menika kula ngaturaken mawi gula aren lan menika nun sewu ngendikanipun sepuh mila tilaranipun para leluhur kita. Oh ngoten nggih. Terus nggih wonten ginanipun kan di kita sedaya monggo nggih mari kalian telo goreng ibu sapi tak sebut karo telo gorenge Mas ya wis wah nyambung monggo Mas Harno pun lajengaken kalau telo gorenge oke nuwun sepi Mas menawi kula kangge njagi badan kula pados tetep sehat saben enjing kula mlampah-mlampah ning nggih manut kegiatan kula menawi sampun kesel nggih sampun lajeng dumugi griya lajeng mirengaken lagu-lagu sinambi ngeteh leres pano kula piyambak nggih ngaten nek umumipun kula pun bidal kinten-kinten jam 6 nembe bidal ning lajeng kula nggih dipun weling kanca menika mila aja kesuken kondak kena paru-paru basah nika lan ingkang kaping kalih supaya nek wis sepuh kaya Pak Di paling ora ya 1500 langkah menika welingipun kanca kula nun sewu Pak Adi Pak Adala Masus menika lokasi kula rute kula menika namung wonten UNJ kayen lembah UGM. Nah saged pinanggih para kanca-kanca ugi tepangan-tepangan menika UNJ kula saged pinanggih karo satpam, tukang parkir, pemulung. Nek wonten lembah menika kalian bangsa sepuh lan ugi para nem rombongan bapak ibu menika kang kathah. Menika nek kula nggih sewu gadhe kula duwe kula gadah penyakit Pak Adi. Penyakit ngomong, penyakit ngobrol. Dados wonten mriku kula nggih lajeng sok ngobrol kalian ingkang saged kula tepangi menika. Menika nggih olahraga sih ngobrol niku. Nggih, olahraga latih. Sing penting ngobrol juga enggak salah, Pak. Kula remen menika remen. Nggih. Piatur sepuh ngendika kasenengan iku minangka rabuke ngawure. Seneng menika. Cok Pasang masuk to. Sing kaping kalih kalau wau terus Ayo pianto sepuh ngendika terus kasenengan iku minangka rabuke urip. Anjir nek senenge nek seneng main ya aja. Menika sok ngobrol kalur kidul kanyata tiang-tiang sami lu melamah-melamahne ya kritis-kritis. Ya sok ngoreksi bangsa sing do korupsi kayak kok dora isin yo ngaten menika mbok digawe foto gede pasangne pinggir dalan wae wonten ngaten menika Mas. Nah nggih wonten ingkang kula nate dipun criosi kalian satu galing rohani paning mboten-mboten mboten lembah menika niki ngaten. Prayogane wong urip di cekelan limang wo. Wah, bar 5S sakniki 5 wo. Menika berapa 5S apa? Nggih. Tambah mana iki? Poncowo. Wah, nika wonten ngaten nggih. Monggo. Woe kang susah menika tiang gesang menika kedah wajib manembah lan memuji karo sing gawe urip. Merga ngerti yo kowe iki janjane tansah ditutun karo sing gawe mengko ora krasa. Ngaten bane menika ngaten. Wajib manembah lan memuji karo sing gawe urip karo Gusti Allah. Dene ingkang kaping kalih
menika ingkang dipun suwun waras. Dipun waras menika lahir batin awake ya waras, pikirane ya waras. Nek pikirane ora waras pripun ya Mas? Nika waras. Kaping tiganipun menika nek wis waras wareg dereng ya. Nah, wareg. Nek waras iso golek beras. Nah, wareg dhisik, wis wareg. Langsung mangke turane nggo madang iso waras. Menika wareg lajeng menika wasis diparingi kepinteran menika ingkang kados kawan. Lan lajeng menika utuh. Nek wis iso madang wareg mesti kali-kali tuku klambi. Nah, menika monggo gawe walan sanes-sanesipun. Menika anggen kula sak mlampah-mlampah wong gawe kula nggih kok ya ana gunane. Kreto mung setitik kena nggo tambah-tambah kawruh. Tambahe maksud nggih 5S nggih. Nggih. Nek niku nggih 5. Enak wong limang W. Menika saya kula aturaken. Mangke kula sami kaliyan Pak Ano nang gandeng kula niki gadah penyakit kala dugi griya sampun jam 7 langkung lajeng ngerek kutut. Nah, dhewe dangan kula ngopi Pak Ano. Nggih. Lajeng ngopi kaliyan mirakan kutut manggung kan delok manggung lan sanesipun kula kathah begini menika ingkang saged kula aturaken Mas Us. Nggih. Menawa kawingan bilih menika kula lampahi menika saderipun Covid Pak ya sakjane nggih mboten. Mangke mergi sampun pangeten Pak Edi masker nggih to. Menika wae. Saya sangat pelataran Mas matur nuwun. Nggih, saya sangat delan Mas Atno mila leres mekaten. Hidup kita itu di samping kita perlu mensyukuri anugerah Tuhan dengan cara mengasihi diri sendiri, tetapi kita juga perlu membagi kasih itu kepada saudara-saudara kita yang lain, kepada sesama kita. Nah, salah satunya tadi sudah dicontohkan oleh Pak Demuji dan Mas Atno, bahwa setiap jalan pagi bisa ketemu saudara-saudara yang lain, kemudian bisa berbagi cerita. Nah, itu adalah bagian daripada cara kita membagi kasih kepada saudara kita. Dan itu saya yakin itu sangat bermanfaat di dalam kehidupan kita bermasyarakat. Mengingat kita adalah makhluk sosial. Atau mungkin Cak Edi punya pendapat lain, monggo Cak. Iya Pak Sus, aku juga gelem kalah karo Pak Demuji. Nah iso aku nambah dikit aja ya. Monggo. Iki lho terkait masalah pandemi Covid-19 utawa corona sing saiki merembak di bumi Nusantara bahkan seisi dunia. Ngene lho Pak Sus, sesuai utawa ambek anjuran pemerintah bahwa untuk mengurangi penurunan Covid yang cepat bahkan yang tidak kelihatan, orang-orang tahu-tahu terpapar kan dianjurkan dengan 3M. Yang pertama memakai masker, yes. Yang kedua mencuci tangan pakai sabun. Ada kelanjutannya, harus air yang mengalir. Yang ketiga menjaga jarak, social distancing, paling tidak 1 meter. Tapi juga pemerintah malah ditambah lagi 1 M yang baru. Berikutnya yaitu mengurangi mobilitas. Ojo tindak-tindak kalau tidak perlu. Neng omah wae. Bagi kita orang percaya, karaku mbok ditambahkan. Bahkan kalau perlu dinomorsatukan, yaitu M. Memohon pertolongan dan pengayoman dari Tuhan agar COVID-19 ini segera sirna dari muka bumi ini. Dan yang terpapar tetap semangat dan berkeyakinan untuk sembuh. Sebab yang membuat sembuh itu kan dirinya sendiri karena keyakinan. Contoh, nek berobat nggak yakin percuma. Tapi harus semangat. Semangat keyakinan itulah yang membuat menjadi sembuh. Matur nuwun Cak Edi. Nek tak perhatekno tambahan iki semua iki wis tercakup dalam esik kepapat ambek esik kelima mau. Ya kuwi esik kepapat sujud. Esik kelima pasrah. Ngono lho, Cak. Semoga mantep ya. Iya. Para pamirsa Sutresna Budaya, para wargane pasamuan ingkang kinasih,
saking dialog entenging dalu menika kita saged metik perkawis mirunggan ing prastawa pageblug ingkang sumrambah ing donya samangke ingkang saged paring piwucal tumrap kita para warganing pasamuhan. Ing antawisipun kita sami dipun wucal ing bab kasabaran, peduli, empati tumraping sesami ingkang sedaya menika sumberipun ing piwucalipun Gusti Yesus ing bab katresnan. Salajengipun piwucal ing bab katresnan sanesipun inggih menika piwucal ing bab tata tanggon ugi yakin semeleh lan pangucap syukur sedaya ugi minangka piwucal bab kabudayan Jawi warisanipun para leluhur. Kados kita asring mirengaken tembung-tembung ingkang nyariosaken mekaten, sabar lan narima, urip iku urup, wong semeleh bakal pikoleh, lan sanes-sanesipun. Tegesipun falsafah Jawi mila wonten sambung rapetipun kalian kapitadosan kita. Namungo kita kedah ngatos-atos, sampun ngantos kita menika keli lan lena, nanging sepinten kagunan kabudayan ingkang saged kita agem ngesui martosaken kabar kapingahan, kados kok prayogi kita ginakaken. Upaminipun macapat, beksan, panembromo lan sanesipun. Monggo Cak, ketoke Cak Edi wis siap-siap arepe nyekar macapat napa Cak? Iya ya, Pak wis suwe rasane Kak macapat iki. Iki aku mau cepat penyekar gambuh maos laras pelok padat bem judule panuwun lan panyuwun. Terus gambus maos ke Cak ya? Gambus maos. Oh nggih, monggo. Matur nuwun tan kantun kunjuk Gusti ingkang maha agung dene sarasehan ing wanci puniki sampun paripurna saestu awit berkah nyoyang manon panyuwun yang luhur saged nonggika tias kita sagung langkung mantep sumara sumende Gusti roh suci tansah hanuntun siang rahatri datanto wong. Ya, gitu loh Pak Sus kira-kira. Atur nuwun Pak Edi. Demikian para pemirsa yang budiman yang dapat kami haturkan dalam program Aku Suka Menuturkan pada malam hari ini. Semoga dialog ringan ini bermanfaat dan sebagai orang yang berbudaya, mari kita tetap melestarikan dan menjaga nilai-nilai luhur budaya kita dalam setiap langkah kehidupan kita. Selamat malam, sugeng dalu, sampai bertemu di dalam program yang berikutnya. Shalom, matur nuwun. Shalom.